Nggih. Saman ati pripun? Dadi aku kudu duwe pusaka Kiai Sublangandring. Caranipun. Carane kudu tak colong. Colong. Bro, colonge. Apa? Kowe kok keriku. Yo, ape broto bisa dituncal tangi terus. Kowe kok bingungan. Aku karep panikang Mas Anusapati mbok penggak. Aku kudu kinanden Kiai Sublangandring. Papan dununge ana pelangkan pusaka. Ape tak colong mbok candhek. Nur sewu. Karepmu piye, Wal? Panjenengan Pangeran Pati kok badhe jumangkah nyolong dhewe ngisin-ngisini badhe ngreget-ngregeti asta panjenengan. Yur karepmu? Kinanipun menawa kadang sampean toh Pati. Oh. Putus kemawon nyolong. Dadi